Bobo Saidin kalau saya bukan Sina Prabu Sugeng sang kemanten sari bentuk ujung sasono panti kanti duduk perkatan katan dengan artis teguh Priyono wedding planner Juling sang wongkang dan prestasi apa diri panjang Bapak Saidin Dolor Sinah sepatutnya kepada Bapak Ahmad dan Saidu Upi Dolor Hadisu Tunggu yang catur itu Abur makan nilang baik Ibu Coro Daru Pengkuan dan Saidu Pramino Tuling gedeng hati kodok ngorek Abur makan nilang baik Malang Gila-gila kata Sikil saya si proses berbohong disuruh singgah terus berapa yang mengsono lepas tuh piyotan gampang kulinari akil di kemanten sakaroke pemasak pada rapuh ini berkono tansirno kabuncak ini hatuto ketika teman-teman saya bungkus mari kurno berdiro anak adalah bayi pocoro balik gila-gila gampang malam itu sang teman-teman putri gesang bersumpah antar pergi unaikan tiku semakin berfoto jadi mantan kagum pecah biar sak naliko wujudin unaikan tiku manunggaling warna kuning lan petak wis manunggal dadi siji apa dhewe manunggaling cipta sekara swandoyo menggawe wonten saiki wis kongkon gilik pikante dadi kesang kebrayat Kulawan astane satu manten putri amiji diartianipun kang garwa Anggabaraken satunggaling wanudya kang tama pinter bedu lelabi mring kagunge ngantos ing saklampi labuja apa dene angresi seketika garwe kang sampun katimbalan ing kamuri umure manggo rahayu wiwujud ing sami kala Samari kurale manten saling buka bapak upacara dalu sama kita manten sarbet ke badhe jubangkah tumujung sasolat diburu kanthi angagem simbol apa to mergining simbol warna abrit lan petak warna abrit agak baraken kalau dhewe kanthi sang kemanten kakung tapi amon dong Sri Temanten Putri badhe kesang kebrayan kanthi winambaran katresnan kang suci jumbuh kaliyan pangandikan ing Sarajana sujana winanggung kudu garam ning wong akram dudu bondo dudu rupa ambung adu pawitane luput pisan kena pisan yen gampang luwih gampang yen angel kalangkung ten kena tinumbas arta bebangsane ketinggal teman saripun sampun tumujung sasana abdi mulya para desa mangke sipir karucut toyo dhewe kalajengaken upacara candhaipun niki upacara bobot timbang
gampar kencana manten saribit lenggah oneng jenengipun Kang Rama upacara menika gambaraken satunggaling tiyang sepuh foto badhe kasinungen dan cindu dan cilangan sedaya badhe karengku kadidene putra pribadi apa dene putra priyangga paripurna ing manten saribit agada dan upacara puput timbang ing ngajengake samangke manten saribit badhe dene suto dene panjenengan bapa Saibit katinggal wis akrantam panjenengan bapa Saibit mundhut jaibat saking pustaka suci Al-Qur'an disebutaken dening manten saribit mere panjenengan manten saribit dipun ini sudah samangke tansah mangke rahayu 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 ingkang tinemu sumangga kula dherekaken dhumateng Bapak Saibit ngalenggahaken sang temanten Saibit sumangga suram soropetan padang anggrajigaken upacara dewi kemanten saribit barang dende samangke badhe kalajengaken adicara trobongan uburambe kacar kucur ingkang wis den asta dening paraga piniji senajan tasih timur dereket dasini garjimbe bebasane namung saged ambing kasikarya rampi kacar kucur ing kono badhe den suntak tapis telas ing pangkoning temanten putri boten-boten ingkang jujur ing sadengah papan anggaparaken sang temanten putri banjur badhe angecaken kasiling guna kaya kanthi nastiti surti gembilang ing kono wujuding ubarampe kadhe ingkang wis den dinuntel dening temanten Saribit kaperingaken dening Kang Rama belasan ibu ingkang pinabekten utawi den sinengetaken murih dadosaken rejeki ingkang amawurah berkah tumraping temanten Saribit saged murah kabeh kagem dhumateng kula wargane nglajengaken upacara candhaipun inggih upacara dhahar walimah kembul bujana Andrawina uparampe dhahar walimah kembul bujana Andrawina ing Purwana Sekulup Unar tanah saklawuhipun samangke badhe den pundhut temanten Saribit samya dedulaken wujuding dhahar walimah dhahar walimah menika mangkuwardi pilih pahit gepiring gesang bebrayan samangke tansah sareng-sareng dipun raosaken kepasan bunga redya dintemah perkoso padha disangga mukti bareng ditugati kok Perwitosari ya banyu kan gede tanpa rasa
tanpa warna dan untuk dari Kemanten Sari Mori dari Batik Kesak Bebrayan tansah angginakaken obat pinging kalbu obat pinging pikir satemah panggih hayu orang hayu ingkang pitempu Joker Kemanten Sari semakin daya-daya kajiannya Upacara Sari Putri Upacara sebelah panggat utawi eneng kali ingkung mengkuwardi ilmut parang bahkan winangkung ilmut parang bahkan agung kuning di Gusti apa subhanahu wa ta'ala gesang samangking prapimu kanthi kebaik rahmating Gusti sabun dumaku tegah manembah manengkung prit Gusti Allah subhanahu wa ta'ala pilangka robogan daya samangke Kemanten Sari Bupati jingkar saking pangmalihati nyuwun durwangastu kelawan tiyang sepuh ingkang kinabekten kapiwonten miling gendring kita wujud amur makani jingkaring sang Kemanten Sari biasa wonten tiyang sepuh ingkang kinabekten sugeng pangabekti kang putra kelawan kang ibu apa dewi kang rama ingkang kinabekten nyuwun ibu pangestu dening tiyang sepuh ing pengajap sedaya lampahan ing sang Kemanten Sari jumbo kang budaya dadi kang kaesti sembodo kang sedia samangke gilir gumanti sang Kemanten Sari angaturaken sungkem pangabekti konjuk dumateng tiyang sepuh ingkang kinabekten katinggal satu mantan putu angus wawet wadanti kang rama manggur mangudas maraning guru kacetha ing lisan sumpah pangabekti Bapak Guru nyuwun pangapunten kang putra asal lepat Proboten tambah roti panjenengan Bapak nyuwun pangestu Bapak Jaya bocah ayu anakku pangestu wong tuwa tampan kaya Bapak dipeluk wis to aku janji bapakmu kita terus cipat pari Prabu Matrape sampai astane kami surat wonten panjenengan kang Romo Ahmad dados ibu ubi dhewe kaki sing mangkularu kasparane dhewe kacetha ing lisan ibu jiwa pangapunten kang putra ibu urip kula tasih awit tubuh wanci
betul tak sabar berpotreng-potreng keluarku. Robotin adalah sangat yang pentingkan panjenengan ibu pangapuntenku. Yang syukur Ustaz Pangapunten lantan paling bentuk umarang Gusti Panguyunya. Mungkin oleh ubah mandi keberkahan sudah ulo kapak iya juga anakku cah bagus iqbal tangis pening bapak lamparannya yonggo distontu jangku bapak ujan cakku cakku tentu saja lukai buat jibut pangapunten ulo kapak ya kau coba macet kuat untuk marang rompano iya malah para bapakku iki jaluk ngapura ya der mergo durung iso gawe bukai anak anakku kabeh bapak jaluk ngapura apa itu saksi kemarin Gusti untuk mati uripku anakku saklono tansah pinanjurkan saking ngarsane Gusti ingkang manturing Duh matur sekali pun Bapak Guru biar pandai perawatan Candralikat dilumaku ing wanci dalu kapapak obor sosro kebasane tumrap diri pribadi dan salib samare kono ning atone siku mana baju kok jual biasa kok ingkang kira bukan pramila dhewe sama ruang percaya untuk membantu iya ibon sungkem para berpindah kelawan juru latih ya bagus iqbal Muhammad juru pamuji mandogo saking sarakat bektonggo witemangan perwedhe purnamu ingkang sampun lenggah satopo ugi murah kabeh katur dhumateng temanten saribut nggih badhe gesang bebraya ragung tansah manggih kami jinggan satempah lulus arah harjo menanggi kita surut keluarga yang sakitah mawadah waroh mengenugi wabarokah suhobi dari ngomong prajimpo kencono ingkang saged jawa awujud putra putri ingkang solih lan solihah ambit jarobal alatin fotografi apa dene samangke badhe kapun gambar jalan kalian para kadang-kadang ingkang sampun